kanca bangun budaya supaya iso lestari lan iso ngrembaka. Ayo kanca padha mrene ya nonton jatilane turung manggal. Samakto siyaga lama ira sesarengan saya rukun rame-rame pemandangan yo akali. Samakto siyaga lama ira sesarengan saya rukun rame-rame pemandangan yo akali. Soya. Yuk. Lanjutkan. Oh ya. Mripate milang milih seming musibah gawe sungseng kamulyan busana nira sutra kanca warana lelangen beksa ungkeh panesa sone. Yo. Ya, Huk ya. Sampun dadi Mas Cipi. Sudah pada mendadi. Sudah waktunya untuk mendadi. Kiri nebaske nek ndadi. Ditebaske ngendi Mas? Caos Mas kompleh. Mega Tresno. Nggih. J. Urung-urung kok wis ngono. Urung-urung wis. Oh, wis. Mau sida rondo. Jane iki Mega Tresno sik sida rondo ha iya. Padahal balene dhisik dhewe. Heeh. Oh, ngono. Kok terus? Balen. Lah ngono. Nek sida. Nggih, semoga kanca-kanca dipun garap lelagonipun Mega Tresno. Monggo Mas Dedi sak kanca. Pripun Kang Jumat? Hah? Yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya rindon cedro ning atiku semandien-dien aku katon opo saiki aku iki katon opo
Jos. Susah dilakoni. Dang, dang. Oh, oh. Eh, eh. Ya, ya, ya. Ya, ya, oh, ya. Ayo mas, ayo. Janjane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku ora ngira yen saiki uripmu bak ngedelongso monggo Uang bagus, memiliki sliramu. so ya Ojo terus niku masa putra putrimu. ayo deh ya ya ayo Mbak Ayu yen kelingan marang sliramu wong ayu ngendi koyo rindu sejroning atiku Semen biyen-biyene aku katon opo saiki ne aku iki katon opo ayo dong tuh ya jos yo iyo jancane kafe mau salahe sapa komlek kok nganti sliramu megah ake tresno sayang ora nyono atiku gong ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso hoi wis tak trimo pasrah karo sampun Mas Komplek yo yo nggih menawa mulai Mas Komplek apa Pak RT ora piye ah apa Tadi ada bisik-bisik yang minta Iya. cinta tak terpisahkan tadi siapa? cinta tak terpisahkan Itu berapa itu sini? Yo tum-tum THR ngono lho yo Mas. betul sekali apa iki
Apa iki Kang? Anomano terpisahkan. bong. Manobong. Ada ayang-ayang, ada Ambil. cinta tak terpisahkan. Ayang-ayang. Oh ayang-ayang. Bandung Selatan. Hah? Bandung Selatan wes pokoknya di rampet. Oke. Manut mburi. Yo co yo apa iki co? Oh nggih. Iki ngendikane Pak RT cinta tak terpisahkan. Oh wis diganti. Nggih, monggo Mas Dedi. Heeh, mesake le nyopot. Heeh. Wis mlebu. Enak. Nah. 3, 2, Monggo. 1 ayo co. Cinta tak terpisahkan. Biasa Mas Komplek. Dari Sidorondo kok tak terpisahkan gitu lho. Dudino kandulani ati tekani nyolayani janjimu sehidup semati amung ono ning alati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirakan aku lagi dudino kandulani ati tekani nyolayani Dugang meseni aku tresno lilakno aku lunga aja ati ra kuat nandang larang rasa kerang aku jalan Dugang meseni aku tresno lilakno aku aja longgo Masa ra oleh Mas Hiya tresno iki kudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran Sabar Mas mugi Allah paring kesempatan hatiku ben aku rawayu lantang jawabmu itu palsu Dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan apa ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Aduh ayo masjid Dino dandolane ngati tekane nyulayani jarine sehidup semati among ono ing lati cintamu sudah beneran aku cuma buat mainan Dino dandolane ngati tekane nyulayani Dugang meseni aku tresno ilan aku lunga ati ra kuat nandang rasa
Among duduk dalam kesempatan Kalau aku cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan melamar di kos saya Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Masnya mau minta lagu apa sini? Monggo